Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore lur. Berudan iki semua mbah. Iki aku pengen goleki anakku. Anakku mancing gak mantuk-mantuk. Kawet mulai sekolah nganti sore kok ora mulai-mulai. Iki arep tak goleki. Arep tak goleki jejake ning ndi. Suwe-suwe arep tak pasang alarm bocah kowe. Dadi aku ben genah nek goleki. Wis aku tak golek anakku sik ya. Tak kudungan aku. Iya wis ora nek libur. Kowe kok pinter men. Kowe mancing awit jam pira? Mbok, Kowe mancing awit jam pira? kare, Kemah luhur mantuk apa ora? ka, Kemah udan mantuk apa ora? Kok pinter men. Kowe wis mangan burung? Kok iso? Iki man ceritanya aku pengen golek anakku. Loh, aku sampai kudungan. Mancing kawet mulai sekolah nganti ya hene ra mulai-mulai. Udan deres iki ora mulai-mulai. Kok jan pintere ra karo-karoan. Kalian iki do goleki ora lah. Mbok-mbokane kuwi. Mulai sekolah jam 11. Tak tinggal nyusikno motor luhur mang. Kok nganti ki mang rong mulai-mulai tak enteni. Tapi aku mau wis WA kono Mbak Ani. Cedak kono sing tinggal mancing anakku. Bocah ning kono. Wis mulai ya wis ora sedo tak goleki. Nanti parake. Golek iwak jerinya. Mbak ada intine. apa sih tadi kene kok? Iwak mbok campurno welut. Bukan siapa? Kuwi welute sing mati mbok buak brong. Wes. Kayaknya Mas Gibran. Ya. Sama kamu. Ini aku anu. Aku taruh. Depan itu. Aku mangan susu. Ning ndi? Man mbek apa? Jamu. Tak deloke jamurku. Oh, urung mangan kan kowe? Ya sono kuwi. Ana kok ora oleh ngamuk. Aku kena motor lho, tapi nanti bingung aku. Motornya dienggo kerja bojoku. Delok. Sepeda ra duwe, motor enek jajal. Gak sedih toh dadi aku. Nanti mumet dasi. Oke kopi tak karo ngopi ya lor. Aku lurung masak. Aku masak ndek sore iseh. Aku kan sih jarang mangan nih lur. Tapi kenapa kalau aku lemu? Gak nyedehno wong. Berbahagialah semua mangan-mangan akeh ngono ki dadi kuru isekan. Berbahagialah. Padahal aku kakan ngombe ngono ya dadi daging. Bah. Alah disyukuri ya penting sehat. Pengen kopi sik lho aku. Pengen coffee mix lah. Cingkir wae lah. Ayo ngopi. Tuh ngopi ora. Kok gelas wae ah. Kopi mix. Ini cuma masak batur-bature. Dadi golek mboke apa ora. Kok iso. Aku nek kopi mix lur. Nek kopi mix kan pahit. Nek kopi liyane kan enek legine iki kan akeh pahite. Kadang Nescafe kuwi, Nescafe sing pahite nek usubillah kuwi. Biasanya ya kuwi. Gak mesti aku. Tapi nek Nescafe sing es rose kuwi pakai susu. Tapi dikek susu lah juga manis, tetep pahit. Aku pecinta kopi ya sini.
Tapi gak oleh akeh-akeh ngombe kopi, soalnya duwe lambung. Tapi terkadang nek pengen ya panggah ngopi. Tapi aku nek kopi sama manis-manis ngono ki enak rasane. Wis gak seneng aku. Ya Allah, ini semuanya Masya Allah, barudan ora tambah seger, tambah ungkep rasanya. Iki dalam kas aku ya pengen golek lawah. Apa tuku lawah paling ning ngene Om Gono. Nggo lawah mamku sore iki, mam sore. Kalau bojoku ya mantuk kerja ganti lawah. Lah ape blonjo kuwi kek nek pokok sayur tutup. Ya sik lur ya aku tak siap-siap tak metu sik, tapi aku tak ngopi dulu. Tuku lawah antrene koyo ngene. Ya ampun. Ini kan aku mulai jam piro aku, ya ampun. Para umum antrene.